Hidangan yang sudah terseguh dari Soebul Hajah, monggo. Oke, masih kembali bareng Dewangga di sini. Kali ini satu tebang ada sinarengan ya spesial buat kedua mempelai juga. Ini juga lagu apa ya, sebuah doa juga ini ya. Satu tebang lagu dan juga harapan doa buat Mas Yandika juga Mbak Mailani. Betul sekali. Semoga sinarengan selalu bersama selamanya. Mugi-mugi bebarengan seawal awase. Amin. Baik suka maupun duka dilakoni bareng-bareng. Yuk Lilis Bevania, Dewangga Music, Sanjaya Pro Audio Sound System, monggo. Oke, silakan Lilis, dipaskan dulu nadanya satu bersama dari panjenengan. Tentunya menunggu nanti perwakilan dari tim panitia pemilihan Kersa Pinara. Silakan bisa menyatu bersama Dewangga Music Entertainment. Ya, ini selang-seling ya Mas Ucek ya. Tentunya masih diucapkan selamat sore buat semuanya yang masih stay di sini. Tenang duwe omah sing bersih. Tresnan kebak kasih lan sayang. Sanjaya Audio. Ngobrol ra ono entene embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun. Senang hubungan iki berlanjut tatap lakune menjopo pater tenan angine saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Supaya nepa kok bebraya maneka salero yen rupita anggada mugi sawase ngancani setiap tulus kulanggon datimu beta roko gandeng tresno.
kasmaran kenahan mlaku teko tuwa bebarengan ayo mas matur suwun wis kancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati aku wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut yo tatap lakune ning jopo pandangan angine saya dewasa ngerteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling kuat-kuat aku wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatap lakune ning jopo pandangan angine saya dewasa ra ngerteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan Roko kandhe tresno Lilis Belvania